sangka Surakarta ya saking Jebres Solo pinarak ngajeng monggo Dik Ira Sofira Antoy Pakde Hari Sumpah Pemuda tuh ya. Iya nih ojo banter-banter. Semangatnya masih ada saya. Nenek kono-kono gawe kaget iki. Loh, kalau kenapa sih Mas? Kalau azan aja kan boleh banter. Kenapa kita juga nggak kene beda. Loh, kene iki adzan ning masjid kuwi ora entuk banter-banter. Boleh Mas, di tempat saya boleh loh. Ora enek adzan ya Allahu Akbar Allahu Akbar. Lah, ora enek wong adzan kok banter. Gila ya kamu ya. Alah. Terus gua harus bilang wow gitu. Terus gua harus kesot gitu sambil koprol terus bilang horok gitu. Aduh capek Mas Gareng. Oh cah desa mangane gendar kok mayune ra makan. No. Pizza, hamburger, beef gitu. You understand? Manganmu ki pizza, Iya. hamburger, Iya. ra percaya. Wong mangane pizza kok sililite sontro tebu iki, Pak. Hei Gareng, kamu nih gimana sih ngisin-ngisini saya loh? Saya ini lahirnya di mall, jadi gaul gitu, jadi anak gaul. Lahirin neng mall. Anak gaul. Oh, iki nggon koran iki. Enek wong meteng munggah lift kecepit dadi metu iki. Desa wae anak Sartono kok dadak. Bapak saya namanya Stefanus. Oh, turunan luar negeri toh? Stefanus. Mula kok omongane rada blasteran, Dik. Yes. Dari Turki? Oh ya, luar negeri. Turki? Iya. Oh, turunan kiri. Tidak cetar ya kamu ya. Ini acaranya syukuran nikahan Mbak Sri. Sekalian Mas siapa? Mas Suhodo, ki Pak Kadus. Oh Pak Kadus. Ki dadi sing diarani taruna ingkang bisa ngungkuli bapa ki ya kaya Pak Suhodo iki. Oh begitu. Putrane Kadus Oh. ning bapake RT. Oh ngono putra. Taruna sing bisa ngungkuli bapa. Ngono kuwi. Tenan. Kaya anake Gareng saiki wis tekan Jakarta. Sukses. Bapake corengan kaya ngene to. Bapake Gareng dadi geguyon wong akeh ning anake pegawai negeri. Wis alhamdulillah. Ning Jakarta. Dadi apa? Kedubes RI. Wah, ngewangi Pak Presiden. Dodol mie ayam ning ngarepe kok. Tidak cetak. Saya ucapkan selamat kepada mempelai berdua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat mendapat momongan. Amin. Weling saya satu saja. Pesen saya satu. Iya, pesan saya satu. Sing penting rukun. Ya, penting Ya, rukun. begitu. Ki lelipur sik, Dik. Iya. Ngarengi Sugata saking para kadang Pramulati. Sebuah album dari Syahrini. Sik, diwaca sik. Ana layang emas, ana layang. Ana layang, ana layang, ana layang. Tak tutuk, tak tutuk, tak tutuk. Nyampur sari. Walah. Nyuwun langgam kepranan Mas kagem para sesepuh khususon Mbah Yoto saking Mas Pur Buah Teloyo. Saking Mbah Darjo nyuwun woyo-woyo lagu aja njaluk pegat Mbah Darjo iki kon nyiarke ping 3. Kamen loh. Tindihnya berapa Mas? Mbah Dar iki maringi bebungah 500.000. Wis Sangka tenang. Klaten Wonosari Teloyo. 100, 200, 300, 500.000 nyicil 50. Wong edian. Dirungokke wong sakmene mbane kok. Ki rada ketok. Rada kandel Mas. Dari Bapak Mas Marno iki juragane toko besi Arista Jaya. Wah, murah meriah komplit, Nduk. Jalan Sayangan Bentaan Baki. Nyuwun lagu Caping Gunung Mas kalih Lungiting Asmara. Wah, pirang atus Mas? Abang. Wis abang, biru, kuning 200.000. 200.000.
Alhamdulillah ya Mas dilumpukke. Lumpukke ben laris. Jangkep 4 yuta tak sumbangke Karang Taruna kene. Amin, 4 yuta. Sing selawe. Ora kabeh kok. Ben laris ngono lho ya. Laris 250 tok ya. Laris manis. Iya. Laris manis. Kari dhewe. Kowe rasah kok ndak bubruk ya. Hei, iki mbok-mbokane lho Mas. Ora sah. Nang kene tong set sapa njikuk tangane bosok wis nang kene. Awor yoga padha karo awor maling kok. Lah piye? Wong tegesan kuwi ya ilang kok coba piye. Ora cocok. Kok diaturke mburi. Nggih. Saya mau nyanyikan album dari Syahrini. Sesuatu. Album ini sudah meledak dan ledakannya memakan korban. Iki lagu apa bom to, Nduk? Ya, sebuah lagu Ngimpi. Ngimpi kok Syahrini. Alah Sartono. Putrune Karya Lecek lho. Sekarang sudah bakul itu Mas, bakso sukses. Orang ngelingi cilianmu, Nduk. Cilianku ngapa? Tekono pakmu mbokmu cilianmu sing ngomong lho dapure gareng iki. Alah. Tinggal nyambut gawe pakmu mbokmu aku sing ngopeni. Kowe iki jek nganggo alah gek singletan tok gek letrek. Umbelen. Kowe ben pipis sing nyawiki aku, Nduk, cilianmu iki. Wah, bareng saiki pipis kok mangkat dhewe ora. Terus gue harus biasa wae bawane rasa ngono kuwi. Ya yo bawa penghayatan arep dipalar kepenek wong abo kok dadak menek gendeng lak ya ora enek to. Ngambara ing awang
apa? Ini gandeng. Gandeng kok ngene iki, Lik. Gandeng model piye ngene iki? Ini ala 2012 gitu. Ora kowe iki arep gandeng apa arep mbak batang nang ngene iki? Gimana sih Mas kan romantis kayak Mbak Manten, Mas Manten. Lah yo nek ngene ya ora romantis to, Nduk. Lah piye? Lah yo gandeng yo biasa kasar. Ngene. Nah, gurah-berakan kulit terus nek modar yo bosok kok dadakan. Oh, tidak cetak ya kamu ya. Gandeng kok terus ngene iki apa? Iya, begini ya Mas ya. Kayak Mbak Manten kalian Mas Manten. Mesra sekali. Mbak Manten ya ampun cantik ya Mas. Pak Kadus. Iya. Sing putri ki keuangan, bagian keuangan. Ekonomi. Nggih, ekonomi. Dadi nek diblonjo ya oke ya Mas. Pasangan serasi. Kayak bojomu. Bojoku ki wong sak ngirit sak donya. Kudu setiti. Setiti wong bojoku tak blonjo 5.000 kanggo setahun kok. Ya ora iso to. Ya iso. Ora iso. Carane. Carane. Tukoke tanggalan lak Januari teko Desember setahun. Iya. Turun njaluk duit sopan bojone gareng. Piye Mas? Ngerti wong kono ya pemain ketoprak ketoprak. Aku wayang ya campur sari. Wah, njaluk duit ngono nyenengke. Piye Mas? Nganggo lagu pantun. Pantun. Burung pipit makan kedondong. Apa to, Dik? Minta duit dong. Iya, pinter Ini loh. wong baki ora enek. Ya enek to. Aku ya wong lanang tresno karo bojo ya dengan tergopoh-gopoh karo nggawa 5 juta. Utangan kok BRI. Nah, Dik, burung pipit makan kedondong. Duit ya duit, tapi tolong burungku dicepit dulu dong. Maksudmu piye? Maksudnya kurungane kae lho, dicepit ben ora mabur. Otak yoga jangan ngeres. Kalau otak yoga ngeres, bagaimana Indonesia akan maju? Oh. Aku ingin ceritake manuk sing nang omah. Aku ki duwe manuk ki, wah. Apa wae? Manuk sing saka luar Jawa. Wah. Tenan Dik ki payu 300 juta yen dilombake berkicau. Oh ngono. Manuk. Manuk ana nggonku kono nek manuk ki ilere wae payu 300 juta sekilo. Wis, manuke macem-macem. Manuk walet. Manuk walet. Malah tangga kuwi duwe manuk sekti kok. Wis. Slulup neng banyu 10 jam ora mati. Lho, kok iso to Mas? Manuk wong gagah wedi ki lho Dik tadi. Oh ngedian. Sing ngrungokke tenanan. Monggo dilajengaken Mas Gareng. Katot sih serasine ya Allah. Ya gandengan Pak tangan Kadus. Ya, dadah Pak Kadus. Periksane tamu semene ya meksa remet-remetan ngene kita lenggae. Ya Bu Kadus ro Pak Kadus ramah itu. Aku dhisik ya ngono kok. Piye Mas? Zaman aku ditemokke lho nggo jejerno ya bojoku tangane tak remet. Heeh. Mlakuno tak gandeng. Nduk gandeng. Maemno tak dulang, Mangan maem ya mbok dulang. Dik. Ben bobok ben angler tak pok. Kandhane bojoku ki ngentut tak adae plastik kok. Hei, bojomu ki lempok po ngopo? Siku ngunyah. Oh gitu. Katok. Iki ning kene iki ya ngopo? Oh, miring lho mlora krungu. Nah, Kasar. katon bunga. Ngono ya nduk saire ya nduk ya. Ora mbok tabuhi to, Jo. Katon
Kadus, kula nuwun. Nggih. Ayo Mas salaman. Aku ben ketularan. Selamat. Nggih ngapunten iki. Ngapun. Kirine mlepok. Kirine mlepok. Ora ya. Piye Mas? Nggih, mbok menawi ngersake lagu. Ndek ben pacarane ning ndi yo Mas? Nek ning kebon ngono ke lagune apa? Ya ning kebon ya lagune Jambu Alas. Jambu Alas ning kali. Lagune ya apike iki mancing pinggir kali. Oh, ning balapan. Ning balapan ya lagune ning stasiun balapan. Lah nek ning kuburan, Reng. Ning kuburan ya lagune Kijing Miring. Oh, Kijing Miring. Nggih. Menawi ngersake lagu Pak Kadus kalian. Pak Kadus kali Bu Ibu. Kadus. Lagu kenangan dulu saat pacaran nggih. Napa? Pentil kecakot. Urung. Udu penjaga telepon udu. Tak kira mbok menawa nek pas SMS-an. Napa? Ngersake napa? Lungite ngasmara. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Mbak Manten guyu terus loh. Kaya bojoku sing nang omah ya. Piye, Mas? Hah? Bojomu ning omah? Ya seger ngene iki. Yaine ya, Mas. Selamat ya mung pesen kula setunggal kangge Mbak Manten. Diwanti-wanti. Gandeng niki tesih tanah Jawa Trah Mataram nggih, Mbak. Nek pun diunduh ngeten niki nek dereng enten sepasar ampun tindak teng pundi-pundi sik. Lah ngopo? Engko ndak kenek sawan manten. Kuwi Piye? bahaya. Aku tau cerita iki mergo tau nglakoni. Lah piye, Mas? Aku ya ditemokke ngene to awan. Lah kok sore iki bojoku lunga ning pasar ora pamit aku. Tekan nggon wit ringin iki kena enggo-enggoan wit ringin kena sawan. Lah terus sawan manten kocapo mergo kena sawan manten iki malam pertama bojoku gak iso omongan. Wis. Kok medeni lho? Isone ya mong Oh, kejian. Tak cetok. Sayane dadi sawan tuman nang rawor iki bengok. Ketua. Campur sarimu lak liwat kok ilang ngene endi. Suwuk Mas, suwuke cepet ngene. Suwuk iki garap. Dang jrep wis. Ah, iki suwuk selak konangan iki. Kok iso? Dang jrep ya gak ngalih ngono kuwi. Kreasi, Nduk. Iya. Arang-arang kok. Iya. Campur Ini sudah ya Mas Garing ya. Yes, ya sudah. Thank you very much Mas Garing. Come back. Apa? Terima kasih sekali kembali. Maksudnya begitu. Yes. Yes. You understand? Ya wis snack roti apa kabeh wis enak iki mau. You understand speaking English? Ya mung sing ora cocok ki rokoke kok gudang garam wong aku ki mil ngono lho. Kok nggak nyambung ya? Bahasa Inggris? Iya. Iya lho kok wis tak omong. What your name? Lah iso. You understand I am speaking English? Lah mbok modar to. Bisa. Ora. Gaya. Terima kasih. Yes. Ora nek wong bakul bayem kok ora mekakatan.